pareng matur dhateng para warga sedaya. Kula wonten mriki badhe sarana mugi-mugi kanca kula enggal sehat. Ngoten nggih. Tulak sawan balindalan mari Mario kek Mario mandi-mandi larane cek mandi tambane nggih tulak sawan balindalan bajabu nambani wong lara wuntu ya wong samu iki wong lara dong apa iki wong aku meneng wae iki nek urung pipilang urung angsur kok malah Lah urung pipil lah. urung Ndembe pipil nang kek mari. rasa ngarake nek iki nek aku duwe ora kemana ya aku wis pipil dhewe wis angsur dhewe ora lara terangan ora lara ngarake kabeh padha wae masalah ora solusi marang gawe emosi